saking Gerotan. Gerotan. Ingkang badhe foto bersama setunggal mboko setunggal. Nggih. Kalian mbok menawa ana sing kepengin nyuwun lagu ing sak mengko, lagune apa nggawa Nawala utawa WA utawa apa beres. Muga-muga kanca-kanca Presiden ada saged ngudani pamul saking kanca-kanca Gerotan. Nggih, lha iki piantun Gerotan ning aku ki mau goleki wong siji ora ketemu to. Sapa to? Man Gita sing sok gawe keluwayang kerdus lho. Ayo. Mboten nderek. Oh, Man Gita nembe ditilar. Ayo. Lah itu kok Kok ngarang wae. endi? Sapa? Aja tumbak cucuang. Njemen laras mantane Man Gita. Aja tumbak cucuang. Man Gita kae iki mbiyen pancen pacare aku lho kae. Sapa? Man Gita. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Terus innalillah. Aja ngono, Man Gita kaya ngono ki gemati lho. Apa? Gemati angger biyen jaman kurono ki Man Gita ge mlethek-mlethek apa ki jenengane kerambile lho. Angger ana kentose sing kerake cokolke aku. Itu apa yang nganu ana aku ngerti. Cara jenengan sing ndek pacar ndek bojoke ora bagus ora apa-apa. Sing kena dapusi. Ya ora. Ora. Masa aku pacaran Roman Gita iki lak ya. Yo. Apa kowe ra kelingan penyanyi telu sing elok Mbak Dwi. Piye to? Lah ana sprit. Iki difoto arti story. Ana sprit kok rasa kopi. Sprit rasa kopi. Ana sprit kok rasa
Rasa kopi jare. Nggih, niki teng mriki ya karawan MC-ne Grirotan. Asmane. Nek ra kleru ki Mas Priyo apa sapa ya? Kok Priyo to? Heeh, nggih. Aku dadur tindak rene. Wah, aku mau gek ngiling-ngiling lho Mas, sik jenenge sapa ya? Dadi nek Tindak mriki to. kanca seniman kudu tindak rene. Iya no. Seniman kok ora tindak rene, ngerti kancane nyambut gawe kok ora kuwi bali masake 3 dina 3 bengi. Kok terus elek tungane. Tak kese ya, Dik. Nggih, yo. Apa kowe ra kelingan? Konjeng sembah nuwun Mbak Laras ngambali